jumbuh kalih kekudanganing winasis. Pancen jenenge seni niku olah rasa. Manunggaling rasa kalih seni niku mangki badhe nuwuhaken rasa pangrasa mongko rasane wong Jawa sing ora kudu kenek diapusi. Pak Prapto, sidang pleno kemarin tanggal 1 Oktober yang berada di New York, Amerika Serikat, Dewan PBB yang menangani budaya dan seni adalah kelompok UNICEF telah mengatakan bahwasanya seni-seni daerah seluruh dunia yang terindah adalah seni yang hadir dari Pulau Jawa, terutama dari Jogja dan Surakarta. Mila nek mantu-mantu niki ya do nanggap klenengan. Mantu ndangdut. Mayoke pripun? Rasa. Jadi mantu terus ndangdutan temanten putri badhe miyos saking sasana busana. Lagune terus piye ngene lagune? Memanismu ango Prabu Angkleng Darmo putra dalem ingkang sinuwun Prabu Jayabaya ing Kediri. Prabu Angkleng Darmo bojone sapa? Lah sapa to? Bojone Setyawati. Oh, iya. Rayine Patih Batik Madrim. Oh, lah Patih Batik Madrime sing pundi Kang Mas? Lha iki Dadi nek aku Ratu Angkleng Darmo ing Malawapati, batik madrime Pandan. Terus kowe Setyawati. Lah ya ora patut to Mas, mosok Angkleng Darmo kaya ngono mbok sing rada ganteng ngono. Paling ora ki ya Pak Prapto ngene iki. Lah abrakan kaya ngono nek Angkleng Darmo. Lah Pak Prapto kok ndek kalung. Kalung kaya ngono e kok. Ketoprak iki nganggo keris ngene iki. Lho. Pusaka peparing dalem Kakang Pukulun Bathara Nagaraja. Oh, awean kuwi. Lara apa kang Setyawati. Sing ngomong wedok ora gelem mau. Sapa, Mas? Dipaido to. Coba sawangen ana cecak lanang karo cecak wedok. Pundi to Kang Mas? Kowe
rene oh. Arep mbok dudoi cecak kuwi mau. Enek Ana cecak lanang karo cecak wedok padha guyu mergo milik katresnanku lan katresnamu ya. Mas, lah wong gandrung kok mung dudoi cecak. Jaman saiki ki apa ya payu ngono ki. Gatekno kae cahayu ana cecak lak ya apik to Mas. Gandrung ki ya apa ngono abang-abang ngono ya Pak ya. Gandrung kok cecak. Apa modal cecake kok. Jaman Malawapati panek duit abang. Lho, lak ya mau ngarep endo to. Iki ceritane iki Prabu Angkleng Darma oleh aji gineng saka ngersane Kakang Pukulun Bathara Nagaraja ana bangsa kewan apa wae padha milik katresnanku karo katresnane iki sing diomane mubeng itu iki. Ya ora apa-apa to. Nek akan main cinta-cintanan ya karo mbok wedok. Marai ganggu to. Asline ki duwe apa ora sing abang-abang? Setyawati. Apa? Gelu, sawangen. Apa cecakne? Cak ana manuk. Manuk lanang karo manuk wadon. Lah terus kepiye Kang Mas? Uga pengin seneng kaya dene katresnanku lan katresnanmu ya. Mekaten to Kang Yo. Mas. Jenengan piyayi tek gantengi men to Mas. Wong jeneng Prabu Angkleng Darma jare. Rene-rene lho Mas, kok iki pasorian iso diwiru dilipit-lipit kaya ngene to Mas. Ora padha kancane, kok iso lho, kok mbok tekuk-tekuk ngene iki ya ngopo? Ya ora dadi ngopo Yai. Kok diwiru? Najan to pun Kakang pipine wis dilipet-lipet sing tresno karo sliramu Yai. Oh, iya. Iya Kang Mas. Ya goyar kan milik karo sinden. Go nganti sak mudare ngene. Bengi iki jenengan entrane tek lipenan barang. Ya kaya ngene iki Yai. Ketan tresnaku marang sliramu Setyawati. Iya. Dadi apa penjalukmu bakal tak turuti Yai. Mekaten Kang Mas. Yen aku njaluk mudune lintang lan rembulan. Aja kok mung njaluk mudune lintang kelawan rembulan. Njaluk medune udan. Kira-kira udan setahun diudanke pisan bae. Pun Kakang Kok ndak banjir? kaya Sumatera ya. Kene iya kok ndingi ping kok. Rumangsamu. Iki Setyawati. apa? Saurana brangtanipun Kakang Yai. Ayu. Bocah sik kaya ngene. Taratamtu. Yo. Wong lanang mijeti ya ora apa-apa. Pak Prapto ben milik. Lho. Tak Drijimu mucuk eri. Watone dawuh timbalane Kakang Pukulun Bathara Nagaraja mbaya sapa wae ora dikeparengake ngerti karo aji gineng. Oh, ngoten Kang. Najan to sliramu garwa Prameswari ya. Iya. Aku cek keri-keri dhewe. Keri-keri. Melok bianget iki. Apane? Pak Prapto iso ngalen. Pak, lah barang kene ngingak-inguk lha kuwi ketoke melek kuwi ora pati roh kok. Ya ta? Rawati cetha ta? Saka blawuripun Kakang iki mau nek dayane aji gineng kuwi Oh, mau ya. ngoten. Nggih, Kang Mas. Kalung pakyanipun Kakang gandhengipun Kakang ki ratu ing Malawapati. Angger telung nyangan tak buak. Jenengan sugih ya Mas. Iki kalunge ya Mas. Iki ali-aline jare ana
kadikdayane Ana barang. kadigdayane. Apa? Kowe pengen ngerti Apa? sing penting sinom nyamat iki dirampungke ya. Oh, ngoten Kang Mas. Teko ngendi? Lara Apa ora wis to Kang Mas? ora pati krungu aku ya. Apa Kang Si? Mas, mau senggahane kok ora pati krungu ngono lho aku. Coba dibaleni ya. Gane kambil ijo bejane simen karo rere dagi bojo. Ora ngono kuwi kok. Krunguku ya ngono kuwi kok. Ora, umpama kok dadi bojone iki tenan lak ya. Arep go apa? Bendina mong nyontek ne. Bagus. Lanange apa ya gelem. Apa? Kancane simen kok. Sing endi mau sing ngomong? Lho. Lanange tetep Ah, kalau di sawang-sawang dari sana ini nek MC Masaran Michael Simon ini jejer karo ki bukan levelnya. gayamu men. Alah. Iki ketok ganteng, ketok bagus lak ya nek ngene iki. Aku iki levele bangsa artis ngono. Iya. Emang kaya ngene apa? Ya wis nek nuku aku tak lungguh kene. Sing padha tremane jane sama-sama jane Kowe pengen ngerti Setyawati Apa Kang Mas? kasektiyane ageman dalem Ratu ing Malopati wujud ake iki Weh, akeh jenengan kuwi duwe yen wis kadekdayan. tak watek njipuk apa wae ora sah dadak nganggo buka tutupe. Apa iya? Pengen mbuktekke iki apa iki Riri? Kipas angin, Mas. Kipas angin. Tak bokok kono tutupi. Wingko aku njipuk rasah dadak buka tutupe. Apa iya to Mas tek elok imen lho. Nek wis tak watek. Hong wilah ing jamprut katulistiwa. Katulistiwa. Lah iya, maksud iki akeh saka bumi Raja Ampat. Oh iya. Bakal tak watek. Riri ora percaya yen to kowe wis tak watek tanganku pengen njipuk apa ning jerone iki apa jenenge? Blangkon. Kethu blangkon rasa dadak buka tutupe. Gang Saranco. Riri, Ya, kowe percaya apa ora? ora percaya. Nek ora percaya bukan barang nang jero tutup mau isih apa ora? Oh, iya. Lah, Lah isih,
Lah ya tanganku jipur rasa dadak buka tutupe ya mbok buka. Karang genah. Tuas leh kunggatekke tenanan ki lho. Walah. MC lintas daerah. Iki rambutnya kayak marmut kaya ngene. Apik men. Sindang helak kelembur kuring aduh kadieu nyai kadieu Yo Kang Mas, barengan kok yo alisan tek meletet kok kene gua sido barang walah alah tek kaya joker jare. Riri Apa? kowe nek kira-kira gumun aku ambungen Riri. Aja to, kok kelet. Lembur kuring teh ngertos Ora ngertos aku. sindang helak ki mampir dulu ke lembur kuring mah neng omahku. Oh iya, ngopo? Jare ra ndek omah tekon mampir. Ayah naon di barosma zaman kapungkur seerkom tenas seni para hiyangan kendang jahipong kumaha Bapak Prapto atos daharnya atos oh Oh, triping atos banget jare. Lah piye? atos dahari wis dahar. Oh, lah Pak Prapto, heeh, triping atos ngono ki. Oh, atos mah tegeras, atos mah wis. Iki plangone rada dhuwur, mosok yali sing ngene to yo nah. Tenas seni kapal Sundang kakawih nama naon-naon gawe biasa aya adu manis aya gagaretek aya serban palit itu Apa? nyanyian nak Saiki ngaranana bajing loncat bajing loncat irama kapal musik
sing